Ya. Oke. Terkhusus Om Samudya Bojonegoro. Apa Mas jenenge ya ki bae kalau ya bingung arep kepriwe. Pak, niki kalih diwarai, Pak. Kados iki mawon kula bingung niki. Urung mulai gerak mongko sih. Ya. Wah ya Mas, aja riku-riku lah kaya karo sapa kok. Mirayo, iya. Aku pengen biru lampu di Asik. awakku lemu Mas, wis rondo loro. Awas. Waya, aku sing enom. Iya. Njaluk disayang. Lah sing tua piye? Sing tuwa njur wega ditinggal. Sakno. Waya. Sakno. Sirahmu rapi saturung andom tresno manges uga andom waktu ayo masing mikir butuhe mikir blonjone jur saiki bingung atine waya lagi siga Aduh penake. sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo wong liya ya Mira. taname base pade sini dong Mas yuk jangan jauh-jauh ngono loh you Arista Musik Banjarnegara bareng iki lah ayo masih sedekah puluh ewu sementing akeh ikhlas ya Arela ayo lah Rio. abang biru lampu di awak aku kurumas mikir pacalara aku sing enom njaluk disayang Lanjur sing tua. asing tua wis lah wayahe guang wayalah iki lah sirahmu ya iso turu andom tresno mangas uga andom waktu mikir butuhe mikir blanjane jar saiki bingung atine ayolah kalong dino boleh rono kalong dino bali ning kene aduh enake sing sedino kanggo sapa sing sedino kanggo wong liya sing sedino kanggo wong wis Mas kaya kuwi sing bojoloran